Kitab Purwaning Dumadi bab tigang dasa ayat ingkang setunggal ngantos dumugi sekawan dasa tiga. Rahel bareng rumangsa yen ora patutan karo Yakub. Banjur Mary marang Mbak Yune sarta matur marang Yakub, "Mbok kula sampean sukani anak, menawi mboten kula luweng pejah." Ing kono Yakub tuwuh nepsune marang Rahel pangucape, "Apa aku sesulih Gusti Allah kang ora marengake kowe ngandhut?" Aturi Rahel, "Lah menika Bilha rincang kula estri sampean celaki, sepatus nglairaken anak ing pangkon kula, sepatus ngangsalaken turun dateng kula." Bilha baturi mau banjur diaturake Yakub supaya dadi somai. Iyo kelakon dicedhaki. Bilha banjur ngandhut sarta duwe anak lanang patutan saka Yakub. Rahel tumuli ngucap, "Gusti Allah wis paring adil marang aku lan wis nyebadani panyuwunku diparingi anak lanang. Mulane bocahe dijenengake Dan." Bilha bature wadon Rahel mau ngandhut maneh sarta nglairake anak lanang kang kapindho patutan saka Yakub. Rahel tumuli ngucap, "Ndak temeni banget anggonku gelut karo Mbak Yuku lan aku kelakon menang. Mulane bocahe mau dijenengake Naptali." Bareng Lea weruh yen kandhek anggone nglairake anak, tumuli iya ngaturake bature wadon Silva marang Yakub supaya dadi somai. Lan Silva bature wadon Lea mau iya nglairake anak lanang patutan karo Yakub. Lea tumuli ngucap bekjo, mulane bocahe dijenengake Gad. Sakwuse mangkono, Silva bature wadon Lea nglairake anak lanang kang kapindho patutan saka Yakub. Pangucape Lea, "Aku iki rahayu, saben wong wadon mesti ngarani aku rahayu." Anake nuli dijenengake Asher. Nuju sawijining dina, nalika mbeneri mangsa panen gandum, Ruben tulan-tulan banjur nemu woh dudaim ana ing pategalan. Diaturake marang Lea ibune. Rahel nuli tutur marang Lea, "Aku mbok kok wenehi woh dudaim duweke anakmu iku." Pangucape Lea marang Rahel, "Apa durung cukup anggonmu ngebeki bojoku? Wuwuh, saiki arep ngepek woh dudaim duweke anakku." Pangucape Rahel, "Menawa mangkono bengi iki bapakne karben turu karo kowe minangka ijoli woh dudaim duweke anakmu." Bareng wayah sore, sauli Yakub saka ing pategalan, banjur dipapak Lea karo matur, "Sampean dalu menika kedah tilem wonten ing panggenan kula, amargi sampean sampun kula sewa mawi woh dudaim gadahanipun anak kula." Dadine bengi iku Yakub turu karo Lea. Ana dene Gusti Allah nyembadani panyuwune Lea, temah ngandhut sarta nglairake anak lanang kalimo patutan karo Yakub. Lea tumuli celathu, "Aku wis diparingi ganjaran dening Gusti Allah, margo aku wis ngaturake rewangku wadon marang bojoku." Anake iku dijenengake Isakar. Lea tumuli ngandhut maneh sarta nglairake anak lanang kanem patutan saka Yakub. Lea banjur ngucap, "Gusti Allah wis maringi ganjaran kang indah marang aku. Saiki bojoku bakal tetep manggon tetunggalan karo aku. Margo wis dak olehake anak lanang nganti nenem." Anake mau dijenengake Sebulon. Sawuse iku, Lea nglairake anak wadon lan dijenengake Dina. Gusti Allah iya banjur ngengeti Rahel, panyuwune disembadani lan dening Gusti Allah dipikak guwa garbani. Temah ngandhut
lan nglairake anak lanang. Celathune Gusti Allah wis ngilangake kanistanku. Anake banjur dijenengake Yusuf pangucape. Muga-muga Gusti Allah kersa mewahi anak lanang si jingkas marang aku. Kacarito sause Rahel nglairake Yusuf, Yakub banjur matur marang Pak Laban. Kulo panjenengan lilani mantuk dateng tanah kelahiran lan negari kulo. Semah dalah anak-anak kulo panjenengan paringaken minangka pituwasipun anggen kulo ngenger panjenengan. Kulo lajeng badhe mantuk margi panjenengan sampun uninga piyambak anggen kulo tumemen ngenger panjenengan. Nanging Pak Laban mangsuli marang Yakub. Mbok kowe gawe leganing atiku. Aku wis niteni yen Pangeran Yahweh berkahi aku marga saka kowe. Pangucape Pak Laban maneh, tetep no dewe buruhanmu piro kang kudu dak bayar mesti bakal dak wenehi. Ature Yakub marang Pak Laban. Panjenengan uninga piyambak. Kados pundi anggen kula ngenger panjenengan. So kados pundi kawontenaning raja kaya panjenengan sak lebetipun kula jagi. Awit ini kagungan panjenengan boten sapinteno sak diringipun kula dateng. Nanging sak menika sampun ngrebda sanget. So Sang Yahweh sampun berkahi panjenengan sak dangunipun kula wonten ngriki. Dados minjang menapa kula saged nyambut damel kangge brayat kula piyambak. Wangsulane Pak Laban, apa sing dadi panjalukmu marang aku? Aturi Yakub, panjenengan boten sisah maringi menapa-menapa dateng kula. Kula sagah ngengenso rumeksa mindo panjenengan sedaya malih menawi panjenengan marengaken ingkang dados atur kula menika. Dinten menika kula badhe ngidri pepandaning mindo panjenengan sedaya. Misahaken sadingah mindo ingkang tutul-tutul lan belang-belang, mindo gembel ingkang cemeng saha ingkang belang utawi tutul menika dadosa gadahan kula. Sarta minjing katemenan kula badhe katitik sakmangsa panjenengan dipriksa berahan kula. Sedaya mindo ingkang boten tutul-tutul utawi belang-belang saha mindo gembel ingkang boten cemeng menika kaanggepo angin kula nyolong. Pangucape Pak Laban, prayoga tindakno kandhamu iku. Dina iku uga Yakub banjur misake wedhus-wedhus lanang kang lorek lan kang belang lan sake wedhus kang tutul-tutul lan belang-belang sadingah kang ana putihe lan panunggalane wedhus gembel kang ireng banjur padha dipasrahake marang anak-anake supaya dijogo. Kejaba iku, Pak Laban nemtokake pamanggone Yakub lete lakon telung dino. Yakub banjur ngengon wedhus-wedhuse Pak Laban kang keri. Yakub banjur jupuk pange wit Libnah, wit Lus, lan wit Armon kang isih teles. Padha diklokopi kulite nganti katon putih dadi lorek-lorek. Pang-pang kang wis diklokopi mau tumuli didoko ana ing kalenan lan papan pangomben kang mesti diparani tining wedhus-wedhus menawa arep ngombe. Dipernahake ana ing ngarepe wedhus. Ana dene wedhus mau lumrai seneng jejuduhan yen ngarepake ngombe. Yen wedhus-wedhus iku anggone jejuduhan cedhak karo pang-pang mau, anake banjur podo lorek-lorek, tutul-tutul, lan belang-belang. Cempe kang kaya manggono mau banjur di dheweki. Sarto pandane wedhus diadepake marang kang lorek-lorek, lan kang ireng ana ing antarane wedhuse Pak Laban. Manggono anggone ngreka nglumpukake kewan-kewan kanggo awake dhewe. Ora diworake karo pepandane wedhuse Pak Laban. Lan saben wedhus kang rasa padha arep jejuduhan,
Yakub tumuli ndokok pang mau ana ing wadah pangumben ing ngarepe wedhus mau, supaya padha jejuduhan ana ing ngarepe pang-pang mau. Nanging sak mongso kang jejuduhan iku wedhus kang ora rasa. Ora didokoki pang. Teman wedhus-wedhus kang ora rasa dadi pandumane Pak Laban, lan kang rasa dadi pandumane Yakub. Jaran saka iku raja darbeke Yakub sangsaya tambah sugih raja kaya batur wadon lan lanang, unta lan kulti.